Semplok dadak. Ngadek apa, ngadek apa? Kayak ikan buntal kayak. Turut sarkem. Lu lu lu. Waduh, nah parian bebas toh. Iya bebas ya nak ya. Iki manut jenenge gender. Gender. Dipasang bumbung, dijejer-jejer. Sing napuh meneng ora seneng pamer, tabuhe ming cendhek ning pucuke jeber. Niki lho. Napa leres? Lah niki lho ning cendhek. Oh iya. Lah sing niku. Iki manut jenenge slentrem. Nek ditabuh unine mung kalem. Sing napuh meneng ora kakean gunem, tabuhe rada dawa pucuke sak gegem. Iki sing nabuh sapa kuwi? Ipang. Ipung. Ipang. Iki ngono jenenge gampang. Wilahe dijejer supaya le nabuh gampang. Lelenggah nenggon peteng apa nenggon padang. Le nabuh kudu kerep ora kena arang-arang. Lah napa ora entuk nek arang-arang? Nabuh gampang kok krung. Krung ora enak. Lah sing bener. Nek kuwi arang sing nabuh. Lah sing bener. Nek nabuh ya krung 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 krung. Suling suling. Kae mono jenenge suling sing digawe seko pring sing wis garing. Lek nyebul iso jejeg kadang-kadang iso miring ning kudu kerep kemundhak sulinge kecing. Ngono-ngono aku terus. Awan-awan kok masang kenal pot. Nyokot tebu oleh sing ahalot. Nah tebu iki ngendi-endi alot? Ngakune prawan ning bokonge wis melorot. Kono kuwi tandane bau te cepot. Sinong mati. Sinong mati cakat inari. Umbaing samudra tamra kelanggang awito denjeng denjengan Sampai
awak dikap. Sepoti serempet. Oh iya, serampat. Mangga kanca-kanca. Mangga Mbak Waloyo Sumeneng. Muni apa? Are ngomong apa? Sae ae nganti kesel.
sing hae-hae penak sing kowar kawerne anggone. Wong ya ceriane kaya ngono kok. Ha iya. Eh bar ketemu karo sing bedingir, ya ta? Wah, iki. Gila. Urung tau aku munggah panggung kok akur karo sing jenenge Suhan. Anu Suhin. Suhan. Meng goro-gorone sepele lho. Apa, Mbah? Sampean mau sapa sing kok goleki? Asik. Lah wong daerah kene iki saka rantau iki sing wedok ya mlinir-mlinir kabeh. Asik. Aku ki rak tuku wedang. Heeh. Nah sing dodol ki ora iso basa Jawa. Iya. Aku yang ngomong beli teh, Mbak. Lah kok manis enggak? Enggak usah manis, yang penting setia. Aku lho kok mureng-mureng ngene. Mureng-mureng iki lho. Ora lah sing penting setia ki sing kapan setia ki sapa? Kowe kuwi lho arep ora manis iki sing penting setia. Percaya ora, Co? Nek aku sing setia, Co. Percaya ora? Ora. Ke ora. Rasah nyurang kaya cempendelik ini sing biasa wae. Eh, sampean iki bojoku ne ora setia kok. Ngopo to? Kepiye serba salah. Mau kok tuntun saka bali desa tekan kene ya ta? Ha iya. Eneng watu mbok tendang sing kok salahke ya aku. Malah watu kok tubruk-tubruk ngono kae kok sing kok salahke aku wong sikilmu sing ora ning matane. Ngene iki wong wedok sing ora ndeso sopan santun ya ngene iki. Lah kok ora sopan santun pripun? Wong wedok kene mung sekecap kono 17 kecap. Lho, bener bener. Heeh. Masa men tak boncengke lho, saka Wonosari. Piye, Mbah? Nang Playen. Heeh. Nang wong lewat nuntun anak. Alah mbuh yo anak iki dalem kiwa ora usah dalem tengen kono nang motor kepiye. Hei, meneng wae aku yo ngono. Ayo ngene apa-apa dikomen jenengan wong wedok iki. Ana meneh sut karo wong klambi abang terus rokok ireng. Adek ono klambine abang kok rokok ireng ya coklat kok kepiye. Lah kok wis meneng wae aku. Aku sing dandan kono kok. Lah yo sing cerewet. Lah iya. Karep kula ki rak yo kon menyesuaikan ngoten lho. Wong iki ki nek anggere aku nganggo ra pernah ya sampeyan pernah-pernah kaya kaya ngono. Genti aku ki ngerui wong wedok kok karepe ra entuk. Weh, arep piye lho? Wis kaya ngono. Wong lenang ki mbok yo nglungguhi bawa laksana wong lenang. Sing kon nglungguhi sapa? Tegese ki sampean ki wong lanang nek yo sing tulus ngono lho. Ngono waluya kok tulus lha dadak bancakan. Ora ngeleh jeneng lho Wal. Ora ngeleh jeneng lho Wal. Eh, kadang kala ki ngene lho. Wong wedok ora bersyukur karo wong lanang ki mergo sing lanang ki kali malang iline kenceng, wong lenang ra iso menek kambil. Ayo wis sok marake ora bersyukure wong wedok iki. Kali Malang ki kaline kenceng. Heeh, terus iline. Wong lanange sosoba kali ngono jrene. Weh, monggo. Weh, bareng. Weh. Bakul wedang. Wong wedang jae iki. Iki sing tak pesen mau iki. Kaya ngene iki. Tapi yo. Heeh. Teh manis apa pahit ngono mau? Heeh, enggak usah manis, yang penting setia lah yo iki, kaya ngene iki, ngono lho. Wah, nek klerokane Suhin wis. Ora sing penting setia ki, sing kok sir mau ki sing ditepakne. Ora ana sing tak sir, wong aku ki ming nunggule mu dandan ki lho, ke jam 4 sore nganti jam 8 bengi iki dadi. Ming gawe alis kok entek pirang-pirang celak. Lah nek alis raiku ki rak wis ra rata to, Pakne. Dadi nek tak corek rene ki sing mlethot ki rene yo karang wis gawa umur. Ora ndekno kok gayamu pasang idep barang kualek malah pacitan didak-idak saking. Lah kudune iki rak ndengak rono. Lah kok mengkurep ngene? Lah kok ya mongko iki kok dandani. Dandani ya sok ra saiki kok lemu. Kepiye? Kepiye? Kaya apa lho? Nek ya sok nek kowe iki butuh tak dandani, tak dandani. Iya. Wah ora usah ngono kuwi. Wah ben bojoku sing paling tak setia ya iki pokok sing paling tak mimi ora bakal tak tinggal. Kepara tak goleke imbu. Tenan kowe wis. Golek ke kanca kok golek ke embu. Embu rezeki. Oh, embu rezeki. Kuwi, kuwi, kuwi. Senter wis mulai, senter. Aku ki anggere diingeti bojoku rasane grunggingen kabeh. Lah piye to? Lah embu bojoku ki kaya kucing candramawa. Karo bojone kaya ngono iki. Mboten ngoten, dasar iki nek ora tak galaki iki ya nekat kok. Wah, nek sapa-sapa diampiri kok. Ora lah, ora nekat ki ya ora uman, Jeng. Kuwi. Orang sing tenan iki ming sembrono. Awake dhewe iki diconto piyai akeh saka Anto sami rawuh. Conto kok ngene iki ya prengi. Conto yo sing apik-apik wae kok ya conto. Bengi iki acarane apa, Pakne? Ben wayangan ngene kok sing ngomong nek futsal sapa? Wah, jan kok iki.
Iki radong ana wong Jawa iki wayangan. Disuwin. Pantes nek to galake pantes, patut. Wong iki rak jak omong apik-apik, ujupe napa karep kula niku ngoten to. Nggih. Aku ra wis jerembuke to. Kowe takon, iki ngopo? Wayangan. Lah kok koyo ngene poli. Wis, ngono. Dadi karo aku saiki koyo ngono kuwi. Ora nduk Cahyu, ora sayang. Ngono kuwi lho karo bojoku. Aku ngerti seratine anggere tak lus-lus mburi nek dingkluk. Apa iya, Mbak? Apa? Tak praktekne sesuk. Weh, nek wong wedok anggere dilus-lus mburi ngene iki dingkluk. Lah nek wong lanang beda. Piye? Dilus-lus mburi? Ora mburi. Lah terus endi? Nggon bathuk niki dilus-lus. Iki dirungokke bocah-bocah sing urung cukup umur iki lho. Sapa sing ngomong urung cukup umur? Aku. Lah iki bola ban. Wes. Awake dhewe mengi kok aja tukar patu, Pak. Iya, iya, sayang. Lah iya, iki sing mresane piyayi akeh dilem streaming. Lah sih. Heeh, iya. Lah iya, heeh. Iya. Sik, iki kaya ana gempa. Ora kok, aja sok gawe. Aja sok gawe oli. Kok gawe oli? Tap-tapan. Ndah. Ora masalah iki kelire iki oyak kulono wong liwat. Aku obah kok. Cita glung aku kok ora kenceng to, Pak. Nah ya kene tak kencengne. Wong karang aku ki tukang kencengke kene. Aduh, iki mlati mek-mek kaya ngene iki. Lah jane kok nganggo sikil, ora ya. Lah ayo, yo bener kok ya, Mbak ya. Lah ayo nek mbenake iki yo nganggo tangan wong ayu kene. Wah, waduh jan gelungamu saiki anyar. Ha iya sing nukok kesampean wis iki. Wis ora sing kaya lethong. Ora, wingi iki sing lawas kae iki digondol kucing lek nguyak ati tekan. Brobos. Lah apa amis kaya ewak arek gondol kucing. Turu kan, iki turu ki ning pawon gandeng ngantuk ning ndi gereh. Oh. Tangi turu ki gereh katut siji lho kucing wayu. Wis aja ngono kuwi. Awake dhewe bengi iki suka pari suka. Iya. Ngawontenaken tasakuran mertidus merti desa nggih wonten padu paduku kok paduku kalurahan Dengok Dengok apa kok jenenge Dengok ah kowe ngerti piye iki ngerti ora kowe ora kowe ngerti ora tak takon Pak Lurah aku pancen puno kono ya ora roe kok Dengok deng iki dipandeng deng iki dipandeng ngok iki mergo indah mergo tentrem ayam mura kabeh padha nengok. Ya. Dadi nyontok kalurahan Dengok kaya ngopo to? Oh, kaya ngono kuwi asri lan endahe kerukunane lan keguyupane. Wih, jan. Iki seminggu yang lalu wis ngawontenaken beberapa kegiatan. Iya. Dibuka kangge napa pengaosan, bar putus voli, bal-balan lan liyo liyane, Pak ne. Saiki penutupane wayang, Pak ne. Kowe bareng ngomongke voli iki kelingan. Bluk-bluk. Wis ora. Bali piro we? Balike siji niki ate sing poli iki PKK nggon aku gak lemu-lemu ta. Lho apa do ora dong poli do nggo bal dhewe. Ya mbok ora ngerti wong nyarpen ora kena kok bluk-bluk. Aku mbatin iki sing muni iki apa to aku. Kalah aku ngecek elek kalah aku. Eh ora, kowe iki kok urung-urung kok wis ngeres to. Lah apa? Nyemes ora kena barang ngono bluk-bluk. Lho nek kok ngono kuwi terus apa ora? Oh, sepatune jeblak. Aku ya. Wong dasare seneng ijeni we kok. Iki mau bakule, bakul apa wae, Pak Ne? Sing sampean ampiri mau apa wae? Nah, aku tak takon saiki. Apa? Nek pancen kowe kepengin dadi bojoku sing sajeke urip ora tak goleke, mbuh kowe kudu iso wangsulan apa pitakonku. Eh, sing gampang wae, Pak Ne. Nek gampang nek ora takon aku jenenge kok lemah. Ha, gampang terus sauri dhewe ngono ya. Tukang apa sing sok nggawa pacul? Lah kowe iki gampang. Apa iki? Ngeduk sumur. Terus nandur telo, nandur pokoknya para petani-petani kuwi. Kali kubur barang. Nek kali kubur. Udu. Lah apa? Tukang cukur. Lho. Ya ora nyambung wong tukang cukur kok. Nggawa pacul. Nggawa pacul iki pripun ta? Lah nek tukang cukur ora oleh nggawa pacul. Sik to, sampeyan pertanyaane piye to? Sing logis lho. Balenan to, balenan to. Tukang apa sing sok nggawa pacul? Petani, tukang ngeduk sumur, gawe kolam.
terus nandur. Apa nek tukang cukur ora oleh nggawa pacul? Berarti gur nggawa apa no? Oh, gur nggawa. Lah sapa sing ngomong nek nyukur nganggo pacul nek pecah. Gur nggawa. Ora ngono. Iki jane mau arep kobong iki kaya. Ora iso. Kobong piye wong teles kok. Ayo. Iki nek pamundutan. Diwaca, Pak. Wae ae. Saking Pak Jumbadi Suharyanto ingkang mijil saking laratan Timika Papua mintak gending jula-juli. Oh iya. Salam katur wonten kasepun keluarga Mbah Trimo Karyo. Salam sehat selalu. Terima kasih matur nuwun. Nggih, kanthi tresna cinta wonten kalih yuto. Wah. Lah kok tipis? Ya sing iso wae to dipasah kok nang maneh. Ora ana 2 juta ndelok. Ya kudune kandelek 2 juta iki, Pak. Oh, kok semene kok cukup. Malah wis ora sadu anu wis kok malah ngerti dalange. Ora gumun aku semene dhewe tekku ora. Oh, mae kang mangun diemperi. Apa? Ora gumun dipameri. Sing diemperi ki ora gumun kang mangun. Nek nggon aku ki ya ora. Lera-lera godong sendek. Terus apa? Mbuh. Gatel. Enek cara bojoku ki jane nek duwe gawean sing paling anteng tak duduhi jane. Napa? Ana paribasan sing kentrong gone dukuwe. Tegese? Ora kelong ning cukup butuhe. Kuwi nyambut gawe apa, Pak Ne? Ya duduh apa-apa kelong. Lho ku jenenge ya kelong sukete. Eh aja ngempet-ngempet ngono kuwi to ning ngarepe wong ogah kok lumuh yo sing. Lah Pak aku kan ngempet liyane. Wah. Apa entuk, Pak? Aja sok iki ning ngarepe piyaya kene ngarepe Pak Lurane Pak Kiai ngono Pak Sumari. Oh disusene piyaya akeh kok. Kok ya aja ngono kuwi nek kepeksa ya ayo ora apa-apa mah. Padha. Ya ora kena kok ya ngawer. Dere bojo rek ya entuk. Nggih, dere mangayu bagya pokokipun mugi-mugi warga ing Kalurahan Dengok jumbo ingkang ginayu sembodo ingkang den sedya rahayu Kang Kestu Basuki Kang Kesti kecandhak mereka pun uya. Iya. Apa tau nganggo kaya ngono barang iki, Pak? Gong. Mumbengi wis ketoprakan. Ya iya. Oh iya. Sak niki wayangan. Danane aku ya gumun. Gumun ketoprakan aku ya tau ketoprakan biyen. Sampeyan? Wah, lha tak mongke bola-bali yo. Lakone apa? Angling Darmo. Sampeyan dadi apa? Dadi macan. Berangkang ora? Lho dadi macan aku wis nganggo pakaian macan ora ditok-tok. Lha aku ya lere mudun dase tak copot. Lah kok sutradaran, "Heh, macane metu." Aku terus, "Oh, oh." Lali ndase ora tak nggo. Lha penontone alok blasmu. Aku yo blas macan kuwi. Aku manggo blas macan slup metu terus aku, "Oh, oh." Penontone alok meneh. Piye? Ampek dak nganggo topeng mau. Oh ya tenan kok. Lah aku yo genti alok blasmu. Kok karo penonton kok ngendas-ndaske? Lah yo do duwe kok. Ane yo jondas yo. Lah apa? Yo Mestoko. Sirah. Apa diganti Johar Manik rak yo ra doang. Nggih. Sauni-unimu wis, Mbah. Badhe maos menika rumiyin menapa minangkani pamundhutipun ingkang saking Papua. Papua. Papua? Iki nyuwun sambung wanci dalu. Nggih. Ingkang nyekar busuhin kagem sedaya pandhegi wonten mundhe mawon saking Busu Martini. Ya. Apa ya? Ukuah menunggu. Ukuah banget tuh ya. Nyuwun gending Wahyu kalau sebo kangge luluhur kan jukuran kali Joko lan kagem Kisono Nugroho saking Mas Dwi Yatno lubuk linggau minta pas nimbukan. Bojo. Ki amplop ba. Lah ya pokok ngono kotak. Ngene-ngene nak bacok ini. Yo aja. Ana diomongi cetha ngono kaya. Mlano ki sing ati-ati to sampean ki nek rembugan ki sing ati-ati. Aku rek bener. Iso lho sampean kalah karo bocah engko. Lah ora bantingan kok kalah to. Iki mau rak druwang tok. Ana iki rak amplop. Ha nggih. Wis ngono kok dipaido wae. Nyuwun pepeling. Sik. Karepmu. Mbok munggah kek wacana, Pak. Suara apa? Tulisane. Tulisane iki blas ra ketok e, Mbah. Iku. Wah, ndene kok dalang kondang. Aku dalang kondang mau maca rek. Maca kaya ngene we. Iso ora? Lha tulisane munggah medun ngene. Eh, tulisane munggah medun. Mulane kuwi antekno dagelan kondang. Lah aku ki sekolah mung diajari nulis lho ora diajari maca. Nek maca ki aja didohke ya, Pak Ne. Kelembak. Apa iki? Oh, saka panitia. Oh, limbo. Oh, kelembak.
nyuwun lagu peleleng pepeleng ngisore apa kuwi digawani apa dibawani iya heeh digawani kok iso maca ya Mbak lah iya iki tak gangkam-gangkam iki tak grepengi anggar SS ngene iki hudupe iki anyep iki oh. SS tiang wetan kuburan lah bayo wetan pasar endi oh iya oh lagi tenan tiang wetan kuburan selamat menikmati lho kapan kapan lo wingi wis arisan karo aku lho kok kepiye to menik kile mati kapan selamat menikmati lah yo kapan wingi wis arisan awan kuwi karo aku deh alah kaya ngene iki ya diundang ki lho kepiye selamat menikmati yo ora kok menik ki mati Liki lo kowe iki ngomong kapan le mati menik kuwi? Selamat menikmati padha karo sumangga kula aturi. Lah ono wong mati kok disemanggake. Sugeng midhangetaken. Lho ya ora krungu no. Menik ora mati ya Pakne. Lah kowe kok ngomong menik mati. Tegese iki kudu menik sing mati. Lah kuwi sapa? Kowe kena menikmati ngono kok. Iki nek menikmati kurang kok tekne menikmati. Menikmati ku sedhi di rahapi di. Kowe iki ngawur wong mati kok ngono rahapi. Sen ra wurus tenan. Wis. Iki iki nek enane iki wis. Sing kowe mau ya ben. Kowe ora do sembrono do didongake. Mbah. Mumet aku. Mumet yang bodrek. Nyuwun rujak jeruk dibawani. Nggih. Kula tiyang pojok lor makam. Heeh iki. Iya lor makam meneh padhe. Nek iki muetan iki pojok lor kulon. Bali ke tubengi. Tubengi kuburan. Kuwi pagere omah iki kijing po. Sena. Weh, Jan. Weh, nganaku jenenge Waluyo kok Jan. Rupane mae Jan. Lah, ngantemi. Weh, lah aku iso ngantemi dhewe lho. Nyuwun. Lah, nang ono. Sampeyan iki mang kendel riyen. Lah kaya nyuwun ge takon ngenehi men darane ora wong pelit. Wah, Jan wis. Nyuwun. Lah yo ono. Kae wacanan wis ora sanggup aku. Cenewek. Oh, ngerti aku. Piye? Jebulane duite iki gogrok. Lah kae iki anggar arep maca ki amplope dijengkengke. Nyuwun. Nyuwun gelang kalung dibawani. Lah nek ana. Lagu ki lho. Lah iya. Lah iya. Dari Bapak Sukiman Bandung ya. Ki nek neh ki. Wah. Nyuwun nyidam sari dibawani dari Pak Ramlan Bandung. Ya nek kuwi iso aku Pakne. Ora usah ngumun, ora ngumun, ora ngumun. Ngempit-ngempit ngono kuwi ya. Kulino kuwi. Apa tanganku kang geraru kecok geradel kepengin ngempit gini kelewat. Eh nek gur demok tangan be ora apa-apa ya Pakne ya. Liane we oleh kok. Kok liane oleh kowe ta? Lah ya geger apa pundak. Iki lho, iki ditulisan nggon dluwang, dipoto, diprint. Wah, lah nek iki tulisan murah iki. Lah piye? Gedhe-gedhe. Nyuwun lagu Langgam Ali-ali kanthi bawa Dandang Gula katur Bapak Lurah saha perangkat desa ndengok mugi-mugi panjenengan sedaya tansah winantu ing karaharjan amin ya mak heeh wis entek wis wis gak arep nembang ayo gek mule bakul apa sing sok gawa kecap heh bakul apa sing sok gawa kecap bakul soto bakul bakso ayo kono ora apa bakul es campur kok bakul es campur kok dikai kecap ora entuk gawa kecap sing apa sing ngenai wong gur gawa eh
julinya dicek apa sih? Kenapa? Monggo, Derek. Jula-juli kudu jangkep karo caping gunung. Oh, iya. Kudu dikenepi. Ki sing sing apa jenenge iki? Ben-ben sindene ben ngadeg. Ya. Sing kalem dhewe iki ana Mbak Via. Oke, monggo. Heeh. Ayo, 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 ayo. Di sepatu sik, Cak. Ya. Minyak telan cap tiga anak. Terus? Duduk tak tak. Karo mbakmu gede iki cedakno perunanmu kene. Sugeng dalu Mbak Waluya. Iya, iki sik kok ndak nesu dhisik. Oh, kusuhi. Nah, aku dingek. Mbak Waluya kan. Boso dingek iki ngendi lho? Ngopo? Dingek iki ngendi lho? Lah bahasa aku ngene. Imek. Imek. Sugeng dalu, Nduk. Piye kabare? Alhamdulillah salah. Ana bocah kok le menik-menik kaya ngene ta ya. Iki piye dek cilik takonmu apa enak? Anu, BR. BR. Beto karo Mbah Waluya. Kene Nduk, kene Nduk, kene Nduk. Pripun, Mbah? Ya Allah konten. Wong ngene ayu isih enom abate wae kaya roti abape ya. Ono. Heeh. Nek bojomu ki apa? Imah. Nang aku mambu kok. Ora, aku ki mung arep takon apa kowe iki ngemut cem-cem. Ora serak-serak aku. Gah, nana aku. Seneng ana ora. Aja lho Pak Ndi, aja demok ya aku lho. Sing demok ki sapa? Lete wis sekilo kok demok. Arane. Kegeeran, kegeeran. Endi bocah iki, Mong? Tam mriki, Mbak, pripun? Heeh, kene Nduk Cahayu. Pripun? Jan kegere anget ki ndroke akeh iki. Main di terus-terus kayak ingin bar di kerutuk RT sesora RW nanti dukoh lo. Apa tau ilmu non gerkong ini kok mbok yo meneng apa orang sanggur ngok kayak kain dulu kayak kuat nembang apa anggapan kayak radio peo Niki to anggapan baik kuwi kongkang sing kangkung kangkung neng juruleng tablek lendut modular ampun ngoten lo oke neng gumjon lagunya apa ngopo to? Mangsal to. Karo mbokke saka mburi wis kok ngarepe ketok ngrangkul. Kok ngantek tanganmu ngene-ngene iki ngopo? Lho, nak yen ke atos apa ora? Nak yen ke. Ayo nduk, lagu napa? Ayo nduk. Lah napa lagune? Saben bengi nyawang, saping gunung. Saben bengi nyawang. Saping gunung. Kur nek bengi le nyawang. Ayo. Oh nggih. Saben bengi nyala bawang. Aku ya ora. Ya. Boten mesti to, Mbah. Tolong sasi pisan ora mesti. Oh, alah mesake. Ora senengane ilang-ilangke. Ora ngelingi nek. Ah, kena pingi we bar. Ampun, bar ta. Lah saking kono. Lah kok saking aku. Wis, iki kapan nembange? Lah iya, aku turu ngungkur kowe jeguki geger. Go. Nyawang. Konang. Matur nuwun nggih, Pak, mesti kendang. Heeh, ya aku ki nggo pengendang ki ya ngapa ya. Penontonnya ora trimo. Wis iki bawa sik aja gagas parian sik. Wah kok. Yen mamacang. Tanggili tanggili nak. Among karo. Mas Waluya.
Eh, pong di gudang kok gandul-gandul ini apa? Enak, geyong-geyongnya seneng loh, gandul-gandul itu aku seneng. Oh, ngus genah kok tata, ayo. Kembang, kembang. Nah, rung-rung masih kebrok. Lah niki lho. Eh, aja ndodok. Lah pripun? Aku ndodok. Gara-gara keong-keong mau nih kalau. Kalem kalem V kalem. Ayo lali. Santai santai rileks rileks. Lali aku. Kembang. Kembang. Wei. Wetan. Bawa kok ke kakiku pacitan pacitan kaya ngono kuwi ngrusakke underdil. Apa wis rusake mbok yo men? Kowe nek iso yo diwet-wet. Ana. Panas. Utya. Parikan. Apa tak anu contone semplok. Tanggeme ombo. Warga tengah pinaringan Raharjo. Napa? Semplok tanggo bahan ra apa-apa. Iya. Mosok mengarep Raharjo ndadak ngruwek cangkem ora ya. Lah kok ngruwek cangkem pripun teh? Cangkem semplok. Lah ra ya sesuai to, Mbah. Iya. Ayo. Ayo. Aku dijak menggok. Oh. Tuku botok rese. Wo. Ora apa-apa. Mugi warga dengak lancar rezekine. Ayo mbahmu putri ganti. Oh, wetange akeh metu. Ben ra seret, ben teles terus. Semplok. Bener bener. Terus apa? Godonge slawi. Terus. Warga tengok akeh rezeki. Amin. Semplok. Eh, gentenan liyane. Oh. Kotu mantopu. Eh, geser ya. Pengen pengen ngrasake semplok apa? Dek sapa urute? Ah. Mbak Anggi. Ayo Anggi. Kudu nganggo ok ngarep dhewe. Aku arep beda kok, Mbak. Oh, beda malah dipilih kowe engko ayo. Ngombe susu. Gacar iki gacar. Sedina ping telu. Ayo. Wah, aku ya kelempoken kowe. Mukitan saya maju warga dengok bersatu. Amin. Ayo urute sing lagi saka Medan. Ayo. Cek mana kok nih? Cepatlah. Ayolah. Semplok ndodok.
Ngadek kok, kayak. Kayak ikan buntal kayak. Turut sarkem. Lu. Waduh, nah parian yang bebas toh. Iya, bebas ya nak, ya ramu. Mugi warkon dengok ayam tentrem. Yang penting itu ngane. Iya. Terus ya. Lek yang sen. Nganggo katok. Terus. Gambare ulo. Apa rame sana? Ya, apa sana toh. Sak gambar-gambare lu. Terus Wargondengok Bagyo Mulyo. Iya, terusnya. Ki sing mengine kumat sapa ya ki ya? Sapa? Yo nyaki-nyaki. Ayo Bu RT monggo Bu RT. Nyake. Wah, sayoran genah gitu, sayorana. Durung-durung kok wis dong kuwi. Sayorene sayorana. Nyake. Godhong sukun. Warga ndengok guyub rukun. Amin. Iya. Sik sedo cekikian. Ayo putar nih, ayo. Eh, butia sih, ya. Wah, rakyat itu ya. Apa ya? Sakit cilik ya. Ayo. Ayo, sak boleh nih. Tuku katok. Katokan baik. Kelambinnya kapan? Numpak sepur. Hati KTW piro. Desa tengah. Subur makmur. Ya. Wis iki dungane rada elek nek saiki. Lambemu mah. Ya putarni monggo. Ora apa-apa. Aja do ngecah ta. Gendang tengge. Terus. Aku rasak neko-neko kaya kuwi-kuwi. Iki fakta. Nang pasar Bandung. Oh iya. Pelayan. Warga dengok rezekine agung. Amin. Mangga. Bulia. Ya apa? Goblok apa kok? Liane katok nih, Pak. Oh iya. Bengak-bengok. Oh nggih. Ning tengah sawah. Wong edan. Ini wong jaluk tulung nek genah nek kuwi. Wong edan. Mugi warga dengok tansah bagas waras. Wes. Wes rata le parian. Nah. Pariane gur kaya kathok kabeh. Lah mbok sampean kuwi sing beda coba. Aku. Heeh. Beres. Rene. Gur parian tulung le cecek. Ora entuk nganggo kathok lho pokoke. Ora aku. Masule sing ora nganggo. Ayo. Kira mau rak do nganggo kathok, do tuku kathok, ngono to kathok. Heeh. Lah iki sampean. Nah aku ora nganggo kathok. Ya. Sak-sake wong kono dadak ngarang kok padhake. Ya, apa-apa? Kae simbok. Heeh. Endi? Ae. Kok nyunggi asbes. Ora kuat yo. Lah yo separian yo sing aneh-aneh ngono kuwi. Oh iya. Kae simbok kok nyunggi asbes. Warga ndengok ya sing pegawe ya sing petani ya sing bakul ya sing pelajar ya sing perantau kabeh sukses. Amin. Pepak ya, Mbak. Pepak ngono kerangkul kabeh. Rapur kotrak-kotrak. Panas udan, udan panas aling-aling cabeng
gono. Nah, iki bagiane Mbah Waluyo. Ya, kudu runtut. Awan-awan kok masang kenal pot. Wih. Nyokot tebu oleh sing ahalot. Nah, tebu iki ngendi-endi alot? Ngakune prawan ning bokonge wis melorot. Ngono kuwi tandane baute cepot. Apa menungso di baut? Bokong kok di baut. Bokong becak iki ra ya di baut. Kendaraan. Nun pamuten Pak Lurah, Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW, Pak Sumari, sedaya kemawon. Ngono kuwi ra mengku yo nane. Apa Gus? Oh iya, Gus. Oke, bae yo enggak apa-apa kuwi. Nggih biasane sing sok sirahe murup kae to. Lah iya. Ana sirah kok murup. Kuwi engko delong kas joget. Ya apa sing jenenge seni iki sentuhan rohani. Bener, bener, bener. Alat silaturahmi. Hmm. Pokoke srawu ngapik nyambung terus kabeh do mendukung ya kaya ngene iki sing jenenge guyub lan rukun. Ora rusak. Ora, Mas. Dukane karo Pak Lurah ora nggo tekek lurah kemu dipesen ora sah nggo tekek Pak Dhe ora aku ya ngono. Iya entuk ngono kuwi Pak Lurah nggih ngapunten ora nggo tekek kula nyemoni bojoku. Oh nyemoni bojone karo mengkal. Lah aku nek dudingi dadak minger lah ya nyemoni bojoku kula niku. Nganti kaya seolah-olah ki diriku. Wis gak rasa padu ya. Ora kanggo. Mengarep paduwe turut panggung ngopo? Paduwe dibayar kok. Agar tak usulke malah wis muni. Arep tak plekoto malah mlekoto genting. Ngelungguh ngepuk kok mangan cedak ketimbang mabuk. Ayo ngibadah. Ingkang rawuh dalu menika monggo sareng-sareng suka-suka nanging sampun ngantos sami-sami lir matur nuwun panitia ingkang sampun nimbali kula kalih sekalian supados libur panjenengan mugi manah kantam pikarenan napa meling arsane Pak Lurah sing piyayine ganteng tur yo gagah abasane mesti ramah tamah desane mesti gemah ripah matur nuwun bapak ibu ingkang sampun kersa rawuh dalu dalu monggo tetep ngersani Gusti Allah mugi tansah pinaringan selamat rahayu ning tok eling aruh pangeran ngeling ana nyawa kabeh iki moga duan bondo dunya yakin kuwi mung titipan derajat pangkat panguwasa kuwi mung sampiran ibu ayo dadadungo supaya pinaringan selamat pidatnya nomor sane Gusti Allah kang maha kuwasa pinaringan lancar rezeki kanggo keluarga amin meng garingane oh nganggo garingan nggih iki apa ki Mbah gamelan kuwi dianu gambang kuwi. Oh, ora wis ndonga kanggo warga masyarakat. Yo, ndongake sing lenggah ning kene kabeh, yo nganggo gamelan kuwi gak apa-apa. Oh. Iki mono jenenge gender. Gender. Dipasang bumbung, dijejer-jejer.
sing nabuh meneng ora seneng pamer, tabuhe mung cendhek ning pucuke jeber. Niki lho. Napa leres? Lah niki lho cendhek. Oh iya. Lah sing niku? Iki mono jenenge slentrem. Nek ditabuh unine mung kalem. Sing nabuh meneng ora kakean gunem, tabuhe rada dawa pucuke sak gegem. Iki sing nabuh sapa kuwi? Ipang. Ipong. Ipang. Iki ngono jenenge gampang. Wilayah dijejer supaya le nabuh gampang. Le lenggah nenggon peteng apa nenggon padang. Le nabuh kudu kerep ora kena arang-arang. Lah napa ora entuk nek arang-arang? Nabuh gampang kok krung. Krung ora nemu. Lah sing bener. Nek kuwi arang nek sing nabuh. Lah sing bener. Nek nabuh ya krung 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 krung. Kuwi yo go iki ndek gaya dhewe-dhewe. Sing gampang iki. Kae mono jenenge suling. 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 Sing tukang suling sapa? Ah ya tukang. Nyen ngapunten lho Den, kudu njaluk ngapura lho. Soale ke sing nyulingke wonge piyayine gedhe dhuwur. Ah, itu kempet. Oh, kempet iku. Lah, gedhe cilik lanang wedok lemu kuru sing kanggo ya ming setitik. Kok bingung men to. Kok sing kanggo mung setitik. Pikiran dhewe. Suling-suling. Kae mono jenenge suling sing digawe saka brengseng wis garing. Le nyebul iso jejeg kadang-kadang iso miring ning kudu kerep kemundhak sulinge kecing. Ngono-ngono aku terus. Wis kerepmu ya mandha. Bonange kuwi benang. Benang. Bonang, bonang. Kae mono jenenge bonang sing nabuh kae duwe to mesti wong lanang. Nggih, tengere piye nek lanang? Kudu sila ora kena jekan nek ditabuh unine dulurutak dulurutang. Nah, bonang. Ayo, ora ono teng-teng ora ono ya. Eh, aja kakeh lampu ndrasku kok mangane kuwi. Oh iya. Nah, minangkane pamundutan iki wong sampun. Nadyan wadon sarta wa.
Nyawang apa pak nih? Tulisan apa? Diwaca sih? Wah ngombro-ombro tulisannya dilumpok ke? Nyawacanan wacana apa sekolah tau bian? Ya sekolah ya wacana ya ikun apa ini mbak? Lampu yang mau cokowe kok takon aku kagem mbah waluyo oh iya bad Budhe Suhin nyuwun lagu Jambu Asal Jambu Alas Jambu Alas mbah saking kula Ardi Salon alamat Dengok 2 salam kagem warga rantau iya matur nuwun. Oke, engko salam-salame mengko iki dirampok sik. Ya iki disegeng sik. Sukar bisa Solone pundi, Pak? Solone Nusuan. Mula tak gula iki. Terminal. Terminal. Nggih, kula ngertose stasiune, Pak. Tangga. Tangga. Oh, nggih. Iya, tanggane stasiun, monggo. Terima kasih. Iki anu Mbak, sing melu regengke karo manusia sendok sak. Nggih, menika matur. Penari sendok sama penari elektrik. Elektrik karo penari apa iki sing tengah iki? Oh, Janaka kadang-kadang ya Dursasana, kadang-kadang ya Limbuk. Nggih matur Mbak. Menika pecinta budaya tresno budaya. Iki ngene Mbak, menika ugi dapat salam dari Jakarta. Nggih. Menika diprakarsai Cak Nur, menika dapat salam Mas Da. Ya. Nggih, salam dari fans Mazda di Ciketing. Weh. Udik Bekasi. Oh, tanggane Mas Kempo. Oh, menika. Salam apa? Salam sejahtera, salam sukses selalu. Salam kuwi. Salam kuwi sing paling melekat di hati itu bukan salam rindu, salam sayang, bukan salam cinta. Salam apa? Salam taklim. Loh, kok salam taklim pripun? Lah liyane ora dilip kuwi dilip dhewe lho, salam. Sakaratmu, Mbak. Sakarep
awakmu. Ora apa-apa, ndagel sak geleme. Lah iya. Akeh sing mresani lewat live streaming. Menika yang dari Ngunut Mas Nardi CS lho dadah Mas. Nobar kabeh padha. Nobar koyo di Jakarta di Kronggahan, di Lo Gandeng, Piyaman pokoknya sak entro ngalam donya mas. Sing Semarang juga Mas Joyo nggih suka mresani. Nek sak ngalam donya kuwi Semarang barang. Oh iya. Pak Wahyu. Halo. Minangkani pamudutan meneh. Yeah. Mau caping gunung wis dipinangkani to, Mbah ya. Nggih. Iki mau no pamudutan apa engko wis pokoke sindene diteke. Ya. Mbak Niken. Mbak Niken, monggo. Yatin, monggo Mbak Yatin. Monggo, monggo. Iki lho Pak Ne, kabeh kanca-kanca sinden do nganggo jam lah mbok aku iki mbok tepokke lho. Oh, sta omongi bolak-balik ora sanggo jam. Lah ngopo? Saiki iki nyamuk bemerek demam berdarah iki beredar. Lah terus lah hubungane apa karo jam? Ora ngrungokke te, nyamuk itu kalau gigit jam 3 atau jam 10. Aja nganggo jam, nyamuke men bingung goblok petok kok. Ayo takon kancane kok ya iki jam pira ngono kok. Ibadune lho ora iso nukokke aku. Lah iya kudune ya bojone ditumbaske jam. Wis patu kok ora gelem nganggo. Lah mosok jam kok ajek kowe? Lah jam tembok malah loro lho ngarep mburi. Anggere takoni jam pinten ya padha adate aku ya ngono jam kok jam 09.00 terus. Lah kuwi jam tentrem jenenge kancane mobat mabit meneng wae. Ngomongane bayi. Ayo nduk Cahayu. Nggih, wonten dawuh. Heeh, iki minangane pamundutan, Mbak. Gelang kalung. Iya. Nggih, siap. Gelang kalung ana bawane to? Ya dibawani sisan. Ya. Gawane mboten enten. Hah? Gawane. Bawa. Lah nggih, bawa gawane niku mboten. Lah ya nganggo apa ngono? Nyilih ngene gawane kancane angsal. Oh, ya oleh, heeh, nah. Ibarate ngene lho. Nggih. Gawane adimu kok silih rapopo ya. Eh, lah mbok ya jilene walu ya. Apa apa tese HP? Aku gur kare. Belum tahu dia. Belum tahu dia. Apa elek iki sing penting rak manfaate. Ora apa-apa, nyilih gawane sapa-sapa ora apa-apa. Ayo. Bawa-bawa. Nyilih gawane adimu ipe ora apa-apa, ya ibarate tempe dibunteli adipe diantemi. Kuwi ya apik. Dibawani niki nggih. Heeh, heeh, iya. Ya. Nyonyong. Mama nisi kang kula salam pit kersora kaya ngene iki nang apa surang rokok. Alah iki yo ngrokok. Edungane nek gelem ngrokok malah wong urip ku duwe turan. Lah iya. Turan duit. Lah nek dintekke yo ngobong lambe. Asik. Wede. Piye lanti, piye nek lanti. Ayo Mbak Niken, selak lali. Nganggu lawu buntil lan men doa mendoan barang iki. I bawane wong bakul ratengan. I panganan. Getuk goreng nyami kane. He.
dokan iwak grame sanggringan go kabeh iki tekak mrene kula warga tambah maning sumang belum usah. Samplok mawon. Ya. Terima kasih ya, Pak. Siap. Lanjut nggih. Nggih. Bedok. Oh, mau nyanyi? Boleh, 50 lagi. Mangga, Pak. Nah.
Wah ngerti on jaluk 200. Ya. Jangan sampai melotrok ya, Pak. Ya, ya. Katokan. Ning mboten gambar ulah to, Pak. Ayo nembang bareng kayak imik. Oh, oh nanti ge, di bar menika ge. Manis ya. Wede. Aduh. Kelang kelang. Niko asmane mau Pak sinten niku wae. Niki Pak Mulyono. Pak Mulyono. Niki Pak. Oh niki. Pak Klipong. Niki mesti Pak Marwoto niki. Bang Jun. Oh, Bang Jun. Bang Jun. Bang Jun. Oh iya. Chris Jun. Tunggale Bang Ju. Oh iya. Sampeyan nggih, Pak. Lho iki dereng tek lho, Pak. Niki ditelas keriyen. Ditelas keriyen. Oh iya. Nggih. Angsal munggah ning kudu karo nekem. Monggo. Nggih. Wede. Kelang kelang. Niki perawan kafe Pak, monggo. Niki perawan kafe. Perawan sedanten. Ya, iki seneng saja ya karo Mbak Via. Iya. Ya. Oh, langge. Ya. Niki pun rok pun boten nyokot niki Pak. Iya. Eh? Wis ora nyokot. Marpe mriko Pak. Mriko ngersane dipresan. Marpe mriko. Enten sing tiba niku Pak, yang tulung. Enten sing tiba mang tangekke duite niku. Kan duit lu tiba no. Salaman riyen. Walah ya Allah, penak nek anggere salaman ono kaya ngene niku. Lha ngono. Eh, karo gek salaman terus wengi kono. Salaman terus gek purun nak kula. Aku ya gelem disalami.
Oh, dalange purun disalami. Kose ku jeneng abangku. Lah dek kula biru. Kose ku jeneng. Oh, nggih. Ki ya nona kala, Mbak Via. Sugeng dalu Mas Da badhe nyuwun lagu bojo loro Taman Juruk kalian sakit rindu kaya. Niki mung maca, Pak. Terkait jenengan jeneng Mbak napa mboten napa-napa. Siap. Siap, dari Cak Roni Lesian Gelagar Sari. Ya, wis pokoke kuwi. Ya, maga. Manis. Iya. Oh ya. Enggak, Mas. Yeah.
terima kasih. Amin. Thank you. Eh, terus anu dadi siji. Nggih, bertiga bersaudara, Mas. Dadi siji kene lho, Mas. Nggih, matur suwun. Nggih, matur nuwun Pak Mio, Pak Mirin. Lajeng menika wah tenan. Iki nyawer ya tekan penyanyi, tekan sindene sisan tenan lho. Lah nek liyane pripun? Terima kasih. Gon aku kene wong nyawer ngono kuwi. Meh tekan gone sindene bojone munggah disaut arep go arisan kok. Mangkanu ya. Tadi ada salam-salam. Mbak Warung. Iya, nggon nggih kula Pak Mio nggih. Iya, makasih. Ketemu di sana insyaallah nanti tanggal pirambah wingi? Tanggal 15. 15. Insyaallah. Foto dulu. Oh, nggih. Gimana? Oh, iya. Foto. Oh iya. Karep nggo cap trasi iki, monggo. Anggere nyambel kelingan wujudku, monggo. Ya nembangne, Mbak. Nembang. Ya no. Iki wae saking Arida ngresakaken jambu alas. Jambu alas. Nggih. Arida salon wae. Arida salon Bambang Januari. Bambang Januari nggih. Wis wae wis iso dadi apik. Aku biyen bar dadi mantan yo dandani kono alisku digawe papat. Masa digaris papat. Nggo serep. Sampe arek pengen cukur ana lho, apik tenan lho bentuke. Ora usah. Lah ngopo? Wis ora cukur malah kaya apem tumpuk ngene iki malah. Iya setunggal lagu jambu alas ya Mas Cah. Jambu alas ya. Saking di Bambang. Anjur kelingan di harapah komplit sagemo yone Terima kasih, kasih sayangnya. Kapan aku kelakon pisau melumbut sayangnya. Nenging aku sumpah wis kebacut tresno. Iki rasa rasane ati. Loro ati lamun ra bisa melu kowe. Suwe bojo ana kayu nggo omah tengkek rupane ayu ning sikile mlebet sumaning awati yen kula gajane ganti ora bakal Isek rasa harap sayang hei kube bojo nanging aku nduk aku kebacot tresno pancane yo ngono ana rasa ning ati loro ati lampun wong liya kelakon kowe. Oh,
sing digagas wis duwe bojo. Ana banyu kebak sak ember nek aine ayu nek sikile jeber. Ati selep. Nadyan wes jelas isih ayu rupane. Sayang oi, kome. Bojo, anaknya aku. Aku wes kebacut terus no. Ada loso, ngerasa nganti. Loro ati lamun rasito melundung beri. Salon yeah. Bambang Januari. Ya, yeah, si siji meneh. Nggih, napa niku? Lewong. Ah, monggo. Ya, ngecak sinden. Ayo, monggo. Ana Mbak Yanti. Ya, Mbak Yanti. Heeh. Ayo Mbak Yanti, sepati kok nyekna. Kene Ndok Cahyu. Nggih, endalu Ndok Cahyu. Niki niki putuku tenan iki. Berarti aku putu. Yalah sida ora trima nek ngono kuwi. Kirane bocah apik te aku putu. Ah bojomu pira? Ya sak kecekele kene kene. Nih, wah biyen isih cilik saiki wis enak nek bumbune jangan ngene. Ya ngaturke lagu Lewong. Iya. Lewong. Lewong. Musik. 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 Mangga, kanca-kanca. Ah!
Icik. Icik kibir. Icik. Icik kibir icik. Ngopo. Ngopo. Icik kibir kibir. Sajake kok bahagia. Ngopo e? Ngopo e? Lah ngopo, Pak? Apa gak oleh wong bahagia ora? Ya alhamdulillah to. Ah, yong ngono kuwi wae. Disyukuri aku seneng we, aku susah we tangge seneng kok. Ya. Ya ampun ngoten to, Dik, ya. Dik. Sabda. Ya. Sabda pandita raja. Itu kibir. Sendikane sedaya pamundutan. Ya dereng. Mangkeh melih. Mangkeh melih. Mangkeh melih piye to? Iki limbukan tekan setengah siji. Oh, karep mulo setengah telu. Monggo. Heeh. Bojo loro isih ana. Oh, isih ana bojo loro. Isih ana bojo loro. Sinten sing minangkani? Monggo Bu RT. Oh, Bu RT. Bu RT. Iya. Bu RT ne mriki sinten to, Nak? Mbak Yoga. Mangga di Jogja. Mangga, mangga. Arpo minyak telon cap tiga anak. Wangi ne wangi bayi. Telon cap tiga. Wangi ne wangi bayi. Minta telon. Minyak telon. Astagfirullah. Lah niki kok le ngapalke minta kelon ben duwe anak ora kuwi.
kompor. Kuwi ra sik kompor to. Lah ya minyak telon. Lah sing muni minta telon ya sapa le muah. Iya. Ngguna diri. Ayo Bu RT, Bu RT. Iya, Bu RT. Sing dalu, Pak. RT iki nek ngono aku rukun tetangga. Lah sampean ya rukun tetangga to? Ha nggih niku. Nah aku mbiyen dadi RT iki ra tau tenang, monggo. Lah kok ra tau tenang? Lah ya tenang to. Di demo terus ta? Pak Lurah. Lurah. Kon aku lurah ki ngelu neng sirah lah jagongane akeh banget. Nek nggo namu. Akeh tunggale nek mriki mboten. Yeah. Kepala desa. Heeh. Yo kiang-kiang. Kok malah piang-piang. Mau anak sing saka Jawa Timur mau? Heeh. Ngersake opo e mogong? Tak wancane sik. Golekane nawalane. Ya. Sambung wanci dalu. Ya. Wah, aku pengen ngrungokke suarane Mbak Anggi.
wingi neng turi ora menyang panjenengane. Ayo kesibukan apa kuliah ya reng? Iya, iya, iya. Monggo. Mas Anggi, apa Mbak Anggi? Kok Mas to? Wah, ya ini wis ngelih aku. Tonggoku lanang jenenge Anggi. Heeh. Pasaran ya berarti. Heeh, wis to. Wede. Amuh wah edan tenan aku, lek Pardi ki ngerti kene kobong malah wede, buset. Bisa sampai kebakar gitu ya? Wih ngilayat ya ngono, teko ada, wis ngono kuih. Pilo-pilo, neng ngarepe sing domah monggo. Iya, sing nandang tuh kita, pandingannya ngene. Iya. Dek, iki aku sebagai Lek Pardi. Iya. Kuih sebagai sing kagungan apa, sing nandang tuh kita, ada cara-caranya. Iya. Tapi itu unuk-unuk salaman kaget ini. Wis. Derek pilih sungkawa ya. Boyo pantas kaya ngono kowe kandhani ngono. Monggo Mbak Anggi sing gedhe langsung mawon. Sing gedhe pangapuramu nang Mas Mamuja. Aja omongan. Lah ngopo? Ngobongke lampu. Oh iya. Men dadi patung sak karepe. Ha iya. Terus sentimen to, Gong. Engko nek ora ngajak omongan aku ora tak panjaki lho, Gong. Kewajiban ya kewajiban, gawean ya gawean, masalah ya masalah. Oh iya. Kuwi gentle wae padha lanange kok. Sikut sisan janggutmu. Ya aja kaya ngono to Lele. Aja kaya ngono apa. Mangga bagi. Oh,
Kowe gugur gunung iki barang. Di peloke bem rak ya isa ta reng. Ha ya ning rasane ya ya nek jane iki iso. Kowe ngapa kowe aku lagi nesuro dapurmu kok. Meneng. Wah ya ora kejem-kejem ngono to, Gong. Pelok 5. Heeh, diudhuke sak wela. Iya. Apa arep nyoba kebogiro Gong 4? Kebogiro Gong 4 ki model ngendi nah? Ya coba wae. Ayo, ayo kanca ngayahi. Karyane praja. Ngayahi karyane praja kene, kene gugur gunung tandang gawe. Medun, ha? Gugur gunung tandang gawe. Sayo-sayo rukun angel. Narasing iso ya ora. Coba wae kok. Ya, nggo ngetes peta suarane. Ya, kanca-kanca Wira Wira Waranggana karo Wira Pradong. Apa? Sawara. Wira Suwara. Ya. Ayo. Semangate pol reng. Ha iya. Sik sik aja lungguh sik, Dik. Ayo, ndang dutan ngene. Ora. Ngadek kok ora apa-apa. Berdiri aja enggak apa-apa. Iya. Karo cah cilik ya sing basa Jawa wae. Heeh, iki kan kita orang Jawa. Ya. Ya kita harus menanamkan bahasa Jawa. Iya. Ya apa kita itu warga Indonesia. Iya. Indonesia. Hah? Ora apa-apa. Eh? Wala iya. Ayo dikai mic, Mbak. Bilang, bilang, Tak
Tak beritai apa pertanyaan? Beritahu pertanyaan. Wayang, wayang, wayang. Iya, Wayang apa? Wayang, basa Jawa wae ya. Wis ra apa-apa. Heeh. Men ra ngoko ra apa-apa ya. Ha ora apa-apa, anake Antasena kok. Iya. Titis. Heeh, lah iya. Heeh. Kae buta kae jenenge apa kae? Sen iki. Heeh. Buta Amral. Buta Amral. Amral. Bener, heeh. Ya, Dewa Amral. Isane rak ke, isane rak ke. Piye carane piye? Rat Allah. Ayo para dewa rambaleke adikku cacahe telu. Wah, sungsang kaya ngasuralaya tak dudeng. Apik. Ba pintar-pintar. Ki ning lakon apa kowe kira-kira kowe? Apa ora? Isa pandu swarga. Bener. Bener banget ya ki. Ya ki 1000 nggo. Tumbas buku aja nggo jajan es. Ning ana syarate. Apa? Ana syarate. Apa? Nembang sike. Nembang. Boto rubuh ra apa-apa to? Ora jatelan kowe. Ora iso. Ora iso sing liyane yo. Dangdut wae. Dangdut yo wis los dol wae. Heeh. Ngejak iki lho pilihan. Nek ra ono kuwi lho lirike. Apa? Kadang-kadang lali kan lho. Ayo kaya anu wae lali janjine kuwi wae. Waduh. Iki. Apa-apa nih? Apa-apa. Ayo wis iki pokoke semangatmu luar biasa lho Le, tak dukung. Cita-citamu apa? Dadi dalang. Apa ya? Namane engko wae. Eneng loro. Apa? Iso masinis iso yo dalang. Wah ya wis tak dongake kasembadan menjang kamu. Amin. Iya. Namane siapa? Teo. Mas Teo. Mas Teo. Teo. Iya. Teo. Leo. Teo. Teo Adi Pranaja. Nek Leo ki. Salah. Teo teh belum. Lah kanca-kancaku kuwi. Nek arek ngelokke aku ki, weh Teo teh belum, Teo teh belum. Ha iya. Wis ngene wis saiki tak anu iki. Milio sapa iki? Mbak Yumu iki. Sapa? Kene nek kono wis ibu-ibu. Heeh, kene. Tapi yo. Tap tup tup kembo. Ah, ngono. Sing sapa sing tak pilih? Sing iki, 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 iki. Sing tengah. Demoken. Sapa kuwi? Sapa kuwi? Sing ndi Mbak Yanti? Sing ndi Yanti? Mbak Niken. Oh ya, ayo karo anak lanang yo. Apa yo? Heeh. Hah. Apa kuwi kena wibawa? Apa kena wibawa to? Kena wibawane apa? Kena wibawa ini sing warna-warni. Oh, ambu apa aku radok. Ngerti to? Ora. Ayo, Mbak Nikan ayo ngajak anjane iki. Kena madu, kena mandu. Telo madu iki to? Bukan. Kena. Kena wandu. Wibawa nak. Oh, ambu. Ribet kenyanya. Ayo Mbak Niken, kancane iki anake. Ya, kuwi sak pantaran umuran anake Mbak Niken, Tru. Oh, lah iya. Ayo karo Budhe. Aku sing hak-hake kuwi lho, sapa kowe? Wes sing apa? Sing hak-hake kuwi. Sing hak-hake, ya. Oh iya. Ora kena njuk mik lho ya. Mari ya, Du. Hak-hake. Kene melu. Nah. Rene. Karo Mbak De. Karo Mbak De ya. Ya. Mbak Dek cantik ra? Piye? Piye ayo. Ibu aku. Iki aku umur semene wis iso ngarani wong wedok ayu ora. Ayu wae, ayu wae. Ayu ya. Ayu wae berarti ra ikhlas. Lah mamaku ya ayu. Benar, benar, benar. Lah sing utama ra ibu. Ridik, ridik gendut. Ada gendut. Piye lho? Sawo ya, ngendi ya? Ndi mbok garene. Ndi mamak ndi? Lah kuwi bapakku nganggo HP mamaku. Oh, itu bapak, itu bapak. Bapak. Oh iya. Jenenge Mulyono, Pak Mulyono. Pak Mulyono, iya. Seko Mbamben. Seko? Mbamben. Mbamben, Mbamben iki ndi? Saptosari. Wah, oh iki aku. Saptosari. Iki anu kelingan aku Mbak Niken. Nggih. Pas aku wayangan ning awake dhewe wayangan ning Purwosari kae iki nusul bisa. Oh, nonton. Heeh. Kamu penggemar Mas Yusuf?
Enggak. Pakai nanyap. Oh. Aduh. Pinter banget. Kelas berapa? Kelas berapa? Empat. Kelas empat. Aku pernah apa itu? Apa? Bahasa Indonesia enggak apa-apa kan? Enggak apa-apa. Enggak ya wes. Aku tuh pernah tuh sama bu guru di sekolah diumumin, pok itu ini wajib ya, yang itu intinya tuh ada kalau nggak salah tiga. Satu, kata bu guruku bawa kartu silang pas hari apa ya, Kamis kalau nggak salah. Lah yang kedua bikin pementasan lah. Aku bikin pementasan wayang kertas saja. Wah ya bodoh aku, cilik aku di sana. Akunya itu mainnya itu ya nggak ada kelir, tapi sederhana lah ininya. Terus tuh pas sebelum dimulai itu teman-temanku ngumpul semuanya itu loh. Kumpul atau bisa orang-orang itu kelas 6 gitu ya. Oh, biasanya harus iya. Tuh anak gerang-gerang itu ya. Teman-temannya ngomong, weh anak langka cai. Anak apa? Langka. Oh langka. Langka. Spesial langka. Dah mau nembang apa? Lali janjine. Kenyawi bawa. Apa itu? Enggak ada. Adanya kenyonyo. Apa itu kenyonyo? Kamu joget aja ya, joget aja ya. Oke. Biar Mbak De ya joget aja. Biar Mbak De yang nyanyi. Agak greget ya. Maksudnya agak merinding gitu. Depan pemerintah. Greget. Jarang soalnya, jarang ke panggung. Iya, iya. Mangsane aku demet pon dedek. Merinding lho. Anu Mbak Nika. Semangat aja, percaya diri. Ah iya, itu. Daripada enggak percaya diri di akhirat. Harus. Wah, benar benar. Harus percaya benar, diri. Benar, benar. Bagus, bagus. Bagus. Kenalkan agama pada pakde-pakdemu ini. Iya. Tadi aja saya tanya aja itu sarung kok tadi itu yang apa pakai ini? Oh iya. Sarung. Enggak boleh ya, enggak boleh gak ya. Boleh, gak ya enggak boleh, enggak benar. Itu hantu jadi masih dimaklumi ya, gitu. Hantu kan. Enggak apa-apa, tapi ya. Kok. Ya tapi kan yang apa tuh agak sih? Yang apa itu? Mungkin tangannya itu enggak matu. Maksudnya enggak kayak gini tangan. Iya. Biar nanti tangannya oe ngapa gitu. Biar enggak titiknya yang ya ampun. Biar itunya lah ampun. Alah. Allah. Ya memang enggak apa-apa, anak kecil itu maklum ya. Polos masih polos ya. Iya, maaf enggak sengaja. Nah, iya. Enggak apa-apa. Weh, anu nembang kamu Dek Teo joget. Iya. Ya. Ini tadi siapa yang punya? Sini, taruh sini, taruh sini ya. Taruh itu. Nah, besok itu enggak boleh keluar lagi. Oh iya. Nah. Ya, kan yang diharap-harap itu keluar lagi, yo, keluar dua kali. Mari melek iku wis jajan. Ah iya. Ya, nah, lagune napa niki? Permintaan? Aku dhewe bingung. lali janji. Lali janji ya. Iya. Selendang biru. Ah, HP sini. Dangdut. Oh iya. Oh, Pak Kuat. Kamu. Itu Pak Kuat itu lebih saru lagi. Tapi kan ya enggak apa-apa bisa diterima apa-apa. Semuanya. Oh iya. Dimas sing kakak ngene. Eh kayak nembang. Ya, Ya, lali janjine. Heeh, ayo monggo to.
Kemal. Udah tua, nggak apa-apa enak. Ini buat beli buku. Piye? Apa? Gua tak nyoba. Ini buat beli buku, pokoknya semangat terus, Salim sih. Ya, nenggolo itu ya, wes pokoknya semangat terus belajar. Besok kayak beli wayang. Ya. Beli wayang itu buat dicelengi, buat beli wayang. Ya. Iya. Kayak anake mbarep Mas Juang. Ngawur ora. Iya. Ayo nembang neh yo. Ya. Ana Nyidam Sari. Ya. Sapa sing tekan
Monggo Mbak Via, sugeng dalu Mbak Via, monggo kula aturi jumeneng tindak nang pepanggungan. Ya. Monggo, jumeneng Mbak, jumeneng Mbak. Monggo Mbak Niken. Apa Mbak Mbak Niken? Mbak Via. Guru, beri aku mantra pemanggil Tobrut, guru. Nah, ini dongnya rebab ngono kuwi. Lagu apa? Sun Gokong. Sugeng Enjang, Mbak Pia. Sugeng Enjang, Mas Dalang. Nggih, pripun sehat? Alhamdulillah sehat. Ora sok kalem ngono kuwi. Kaya banjir malan. Wong lanang ngono kuwi wong biasa. Jare aku kok nalus. Mbasan halus ora nyoba, mbasan wis halus kok aku malah merinding dhewe aku. Ya wis lah. Sanae wae. Malah gila dhewe aku kaya dirayu anu ae. Sapa? Lek Sukimin kae malah. Wedi aku. Lah aku adile kok. Adine. Oh iya. Nggih. Nembang. Napa? Nyidam sari. Nyidam sari. Dia wis untung dhek ora krungu ya Mbak Anggi ya. Untung ora apa-apa, monggo nyidam sari, Mbak. Oh, nggih, nyidam sari. Di oblok utake. Ya. Sok ngopo lho? Ya. Sok ngopo? Ki gandeng aku arep meneh penghargaan, ki gandeng mau sampean munggah keri dhewe. Iya ta? Iya. Tak nae penghargaan. Penghargaan apa meneh? Ora saiki, maksudnya ki apa? Wayangan berikutnya. No. Oh, begitu. Itu untuk apa? Penghargaan atas apa? Ngono lho maksudnya. Penghargaan atas kedisiplinan itu. Kedisiplinan. Oh iya. Aku arep munggah keri dhewe ning ora tau ngantuk lho. Oh iya, bener itu. Iki ki dong apa? Lah kuwi wong sing do ngantukan ora trima. Ora trima. Cendeke iki arang anu, arang ngantuk no, sekali ning ngantuk koyo wong modar. Wis ngene. Iya ya. Ayang. Mangga. Nggih. Ndam sari, kuwi sipate wong lanang ka mongko kuwi iki. Ndang apa? Ndak yo kuwi. Monggo nyedam sari wis. Nah. Saka Jaipong, monggo Mas. Yeah.
Lulu. Apik, ketoke pengen joget meneh kae. Ayo, heeh. Iki mbok demo iki Joan. Ayo Le karo mbok De Le. Mbok demo iki patutan karo aku siji. Le. Le. Lambe mureng. Le. Le. Ayo karo mama. Papa jangan pengen ya. Papa jangan pengen ya. Nah itu tadi. Oh, lo ngono to lah yang mana? Yang mana? Yang mana? Oh, yang itu. Ya, ya saya anaknya aja, wis enggak apa-apa, wis ayo lah. Wong jahat ya jenenge. Lah nek bapak-bapak ki lucu e. Juang laknatullah. Hah? Oh, juang ki piye to? Itu yang itu juang itu juang itu apa cari taunya aku taunya gak Dalaknatullah itu adiknya ya itu yo joget ya ya oh iya joget ya ayo nalikane jangan dinut itu jangan dinut jangan dinut oh jangan dinut oh sing marahi kae mburi mbok de kae lho kadang-kadang boleh ya enggak apa-apa oh iya toh temanmu namanya siapa Juang ya itu makhluk dari luar angkasa Nalika yo. Ya. Oh ya.
Oh iya, bener. Iya, bener, betul. Bener. Kekurangan mimik itu. Nggih, nggih, Pak Guru, nggih. Halangan, Pak Guru. Wis wis gak cintake. Ini namanya Mbak Po, Kung Fu Panda itu loh. Ini Mbak Po, Kung Fu Panda. Muridnya Sifu. Iya. Ya, Kung Fu Panda. Ya.